Nulup-nulup. Masa nyulek ya? Kayak enek jamur barat lho. Bella. Lho, lho. Kira lho. Ini aku tahu. Kuwi bisu. Nah, bisu. Lah ya kebleken nek no. Gendong lho. Tapi toh mau bocah ayune kaya ngono kok nggur disia-sia ae. Nangis ki lho. Tekeken langsung nggih. Dek Bella. Dalam AA. Kok Mas Pungge teko kono kengke kowe edrek. Nggih. Kok kenekne jare keculek iki keculek apa to lah? Jane mboten lho Mas. Ora ya lah. Kula pun ubine ten licin kok. Jane kok selempit ning ngono. Sampun. Lah kok kowe muni kecocok ki apa to? Jamur barat. Sak pira to, Nggih? Sak meni kowe. Kuwi ya Mas lali ndas mal nukerne ning ngarep kok. Iki bojoku kasar lho iki. Bojo matamu kuwi. Kok lanang karo lanang bojo kira apa piye iki? Iki banyak. Oh, alah banyak ngomong kok mau to. Kok goblok iram. Rungokno kowe. Kowe kuwi lho. Iki kan nyapa, cak aku kan nyapa. Saya to Mas, tak ukurnya apa piye to? Lah nyapa? Wok tangan ini sih kayak makane to. Alah. Sesuk ki nek adus ki iki bolote iki lho iki. Itu balak sandal. Kayak bolote Ambon lho ta. Paling enggak adewe iki nang kene iki iso mengedukasi adik-adik kita. Ya Nang acarane sanggar. Sanggar. Jajal to rodok narene. Iki leher. Piye, Mas? Kowe iki aja kalah karo iki. Ya, Iki dhe pasangan kaya ngono kae romantis. Kowe kudu romantis. yo dalah kok praktekne romantis piye? Eleh. Awak turu atau dupeni karo menung. Penane ngolak ngalik kuwi lho perkarane anu. Nyatane Pak Ipin lho delono. Kata-katane bojoku sik ya. Adus kono lho Mas. Paling endak nang kene iso mengedukasi cara adewe berkesenian ben ora dipandang sebelah mata ki piye. Picek posisi ben picek kabeh ora sebelah mata. Wong bocah nek kulinon jeblas kok. Ya. Edukasi yang baik lho nggih. Ya, Adewe nang kene ora kok dituntut nggur menari tok. Oke. Tapi akhlak berkesenian ki enek oke. Tari. Yo nyanyi. Nyanyi enek. Yo sak sembarange. Sak sembarange. Paling endak nek aku karo iki kira cara nggawa romantis yo nang ngene. Kana engkaulah gadis India. Kono gadis lha iki apa? Iki Joko. Iki Joko. Lah ya tok Om, kok sik tok Om. Wis sik. Ojo ganggu. Ora. Kana engkaulah gadis impian. Apik disawang apik paling enggak kowe to piye? Le. Canyang lambemu bledes iki. Om. Iki yo ibaratno wedok. Bingung aku. Ya Dek, apa piye? Iki lagune aja romantis kok ngayal. Lah apa to? Lagune sing saiki lho. Apa? Tawon mangu lho. Apa to? Cerita kita sulit. Wih, mangu. Ayo. Mangu toh. Tawan mangu. Luwe Sik. Hop, aja kecekel Mas. piro? Aja kecekel tangan
tanganku. Oke. Ojo cekel. Iya. Nyapa ngono? Lagi apa? Sing isor tangi, Mas. Ini tak sendik gini. Luwe becik patah nono. Walah Mas, wis rodok mending 2020 lho Mas. Sing lagune sing bak lho Mas. Bak lho. Elek bak. Wong sing bae to. Yo sing bak lho. Ayo, Pak. Yo. Ini lagu ini, Pak. Malah Fel, angan-angan lho. Lagu ini Mas Adi Pak Mas. iki mati to. Penyanyi kok ini. Ya apa iki? Langgananku biyen Mas. Tak ceritani aku bela kuliahane Solo. Solo. Iya, iki sak anu. Sak dhuwurku. Lah aku ini kuliah lho Mas. Dijak ning jeding. Ngapa? Ngosek WC Mas. Tak kira tinju. Ya lho, tinju lho. Ninju diasmu kuwi. Piye lagune kuwi piye? Sing bak lho. Ngobrol ra ono nyawane Mati Mas. wes ora kalian sak romantis iki kowe nyanyi dhewe. Hah? Aku tak sing wedok. Aku nyanyi. Amin ya Allah, amin amin amin. Tanggapan ngene perpitan wis. Ya piye to kau iso? Chandra Waskita Sanggar Tari ora umum lho. Ora umum apa? Lah tamune Banyuwangi teko. Iya Mas. Jember teko. Masalah. Solo teko. Wah. Surabaya teko. Wah. Jadi Chandra Waskita itu bukanlah Sanggar. sanggar yang dipandang kecil. Lah iya Mas. Itu sudah meluas besar. Lah layak bule kae ya rene Mas. Lah kae salah kae ra kakang aku IP. Iya. Iya ya. Apa? Kabeh cepet lho Mas. Setrepel lambe nek. Kau iki bapakku. Ayo Mas. Aku Pak. Mana lu, Bang? Mana lu, Bang? Pare iso peteng dedet lho. Mister Father today 678. Kowe iki bocah iki. Wong kowe iki nggon ngawur tok lho. Iso teko ono bahasa Inggris apa aku iso? Ya paling endak nek apa ki Mister Who are you? Apa lagi apa kowe? Close the door. Nonton apa? What is your Seneng Inggris name? aku. Master Lit Mister Mister The Little Body apa kuwi Inggris? Wet gatel kabel wedi. Nek kowe iki jeblesmu ae. Sugeng rawuh nggih Mister wis. Ora harus ngrawuh. Lah aku ya ora roh Inggris. Welcome to Ponorogo. Selamat datang. Iki Van Java apa ini? Ya. Kowe sing Inggris. Oh. Bojone Mas Ipin kok marahi ra gelem kok. Diware kok yes no. Bocah jebles ae. Di paling endak adik-adik kuwi diwehi semangat ki piye to? Sebagai seni kuwi Ini lho. jadi kayak monyet. Dadi apa ki generasi peneruse adewe iki kudu piye? Paling aja dadi banci ngono lho. Ya aja dibanci-banci keramane tambah tonyo pisan kok malah. Ya apa mugi-mugi sanggar apa Chandra Waskita semakin maju, sukses, rumaket. Adik-adiknya semangat ya akan melestarikan budaya. Jangan pernah capek pokoknya. Sip. Apik. Iya, Gugu. ora digugu kok bengi tok, Mas. Seniman asli siji ning ati kabeh seniman siji. Lek ditanggap aja sampe ngenyang. Seniman yang jadi mesti untuk mangkel. Piye? Aja sampe binyang. Lho kowe iku padha karo nyemoni Mbak Mega to kowe. Ya mau nyapuk. Lah kono ngenyangin ridil kok. Ridil kaya Kalau ngene. 15 tahun ini tidak hal yang mudah. Lho kuwi lho. Biyen sanggar cilik saiki akeh sing lari ning kono. Dadi iki wong pulau kabeh iki kompak. Oh anakku ben dadi seniman sing apik sejati. Kuwi lho, apik. Mbak Mega ya tambah nol Mbak, tambah. Kok rono ae. Ya moga-moga
Sanggar Tari Candrawaskita kedepannya bisa menciptakan generasi-generasi muda go internasional. Sudah terbukti adik kita di adik kula. Yasta niki. Yasta menika alhamdulillah. Iki ubi Yasta Yanto. Lu wae wis. Alhamdulillah modele kok usah bakal ngeten iki. Sampun dugi. Nil. Malaysia. Kuala Lumpur. Jakarta. Bariki arep nang Prancis. Neng Prancis, Bakal koreng. Nang Taiwan. Mbak. Thailand. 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 Luar biasa kena jadi contoh. Lah nyapa to wong ade besok mben ki ning Spanyol. Oh, alhamdulillah Bu Spanyol kula. Alhamdulillah mengke badhe ngedu poge kali banteng ngono. Lah piye kok iso? Iki kula Balik bakal kan anu jumeneng wonten mriki iki. tutup. Lagu Tuk. Mom is the Nyapa to. Ai mom. Waduh lho kok iso. Mbak Mega, niki kalau boleh tahu di hari ulang tahun yang ke-15 tahun niki harapan panjenengan opo? Semoga Sanggar Tari Candrawaskita lebih baik lagi dan lebih berkembang lagi, dan kita akan melestarikan seni budaya bangsa untuk anak-anak sanggar, anak-anak yang di kesenian. Monggo kita lestarikan seni budaya bangsa ya. Iki lah ADW temper kiri ampun kesesong ADW bisa bisi iya dilit kasul kaya lang-bolang tapuk ngono. ngenyang ae ngono Kok ngeyel, kok ditangkapi ngeyel. ADW kowe rasa rene Awak dhewe nyambung awak dhewe. Aku budiken. dene lho tak omong paling endak ning kene iki lak bocah cilik-cilik oke. Oke, Paling endak ya diwarai solawatan. selawatan. Salatullah. Iki lho weh, iki lho. Kowe lho. Sauten. Oh iya. Salatullah. Iki dagelan lawas bisa Tak idoni lho. Lawas. Sauten salatullah kaya salamullah. Salamu. Nah lho. Salatullah Salamullah ala toha Rasulillah. salatullah salamullah. Al-Yasin Habibillah. Pinter ngono lho. Iki wis sengah. Ayo. Aku gitar iki musik. Ana emas digawe apa? Ene emas digawe gelang. Gelang gedhi gelange sapa? Gelang ketingone Mbak Mega. Teng tak teng ting teng tak teng ting teng tak teng ting teng tak teng ting tak gawe ngono ta? Ya, Gawe ngono. Tah ki aku ki ra seneng ngono kuwi kok. kalah. Ana kain digawe apa? Ono kawin kae. Oh. Kok digengok-ngok kuwi iki kok iso? Ana kain digawe apa? Ono kain digawe kaos. Apik lagi. Kaos gedhi kaos sapa? Kaos ketingone Mbak Mega. Teng tak teng ting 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 tak teng. Iku ora usah rene. Ana gelas digawe apa? Ono gelas digawe ada susu. Susu gedhi susune sapa? Lah sing muni kowe dhewe lho padahal digadah teh iki kena. Digadah soda ya kena. Lah wong gelar kudu iso mbulung. Ya, ya. Tanggung jawab. Ana gelas digawe apa? Ono gelas digawe ada susu. Susu gedhi susune sapa? Ojo kita. Ojo
pendengar ki kudu iso Ayo, ayo. ana gelas digawe apa Gelas kayak ada susu. susu gede susune sapa Susu gede kone mbokku dhewe. Bosok aku lagi. lah kowe kok dia mugi-mugi lancar asale mendidik anak-anake panjenengan nggih siap wah cah bagus lho kowe Iya, kleru. Gus sakmono kuwi ayo cah Kan gawe lulang kendang. Lah liyan iki kaosan lho, lha ora kaosan lho. Sesuk tato ono kene iki sendok karo garbu. Sare soto. yo iki ra bar marok to tari marok oh